Terus paring angasta srana mrilestari ning goring samya dijugan pengapen. Pinastan sekarang dimoncowa. Sekarus awali membarat dewi moncowa. Paring go mreket ning kan jalur mreket sanopo asma senari. Takatu. Penganten iki lha panudi kambing pengalih. Marmo ana titahe Gusti kang asipat jaluk lawan pawesne. Kang sumedya amanunggalake rasa lumbing aning alamat. Dalika samono tumanggap risan kujanggaring panggat Gusti kepareng anang kepaken astanipun penganten kali. Perwakilan Boyagung Amdayani uga anggen kepareng apolo kali. Tansah dinemu ayu ayom tentrem. Sinai Pranggini Pralandhanira muga anggen tepareng amangun keluarga kang tansah tinemu jangering kemareng ayu mangkono gadya sarana anggen dedaupan tumama jatining lisan tumanja jatining katresnan. Mungguing tirta mangrengga Ayu Pahing tumuli kepareng alapa Antigo pinantar dening ingkang karo mahananipun ang Antigo biar bocah sanari sinampuring parma petak kawan jeneng ratan dan manunggaling jaluk lawan pawestri muga andayana bocah ing nalar uluring panggianggen anilar alamin Joko Wilangan risuk Surawanggara panggat Yayu Bela Oktaria amiji suwunipun ing kakung winastan Ranu Toyo Padha suwanggen kepareng amiji syukuripun ingkang kakung sinatan pamujinira elit cali salwen sukerta panggiri kudu panggoda panrencana datan umama malah kepara sira nalika samana datan hakungaken suku ingkang karenat diantos suku ingkang kere ya winasu pepadane dening wale tirta pamaswing padha sekar stamanya andayana muga tansah ampuh ing reng kautaman srana arung ing asma becik ing pamikir sae ing tumindak tinata tinalaten Dyah Ayu kanthi kebak ing raos tresna sing liwat kebak ing raos bekti mrene kakung Abagus Bayu Mahindra anggen amiji wis kepareng rampung tumuli tinulungan denira kepareng jumlah Dyah Ayu Bela Oktaria
dening Sang Bagus Bayu Mahindra anjunjung drajating wanita dimeng sajajaring drajating mriku tanpa ana kang menawi anuntun mringkih dating Palembang Kampung Kajawi ingkang garwa nggih Bagus Bayu Mahindra mangkono dendra tansah anengenaken ingkang kakung padha mangke diayu bila uktal kepareng aso jajar sandingan lawan ingkang garwa nggih Bagus Bayu Mahindra mangkono sing ganti panggih penganten kinarya syarat sarana sinjang kang genelar mratandani bularing Jakarta uga anggen parmangkon balene sapa bisa tumaka anggen srawuhaning madyaning pabaraku tinampi pring pabaraku terus kepareng jajar sandingan sirat mojo penganten kekali tekan penanasta pangging kang blong